watch me, nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me, nay nay. Why me do it? Now watch me whip. Kill it. Watch me, nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me, nay nay. Can you do now it? Now watch me. Ooh, watch me. Watch me. Ooh, watch me. Watch me. Ooh. Ketemu mana karo aku nang kene. Saiki ne aku bebas nang warung Lamongan. Aku nak putus, malah lawan aku tu kan dah termasuk murah, rek. Tapi ada yang sepor, waduh, sebab terang lepor. Jadi aku bercerita ni kau ini kyo, aku dah rapi nak. Penak, penak rumah saya penak, rumah saya penak. Ngono wak, nampu tenek wak aku. Saiki ne, aku bil sak lagu sing dua kali enak rek aku kesimpulan. Coba kau renungkan, coba kau bayangkan, coba kau pahamkan. Sore-sore udan-udan ning Jeporo ning Lamongan. Aku yo ditengke. Balik bengi weteng mules awakku yo katisen. Aku yo ditengke. Tahu tempe, endok tahu 27.000. Oh, mangan liyane. Oh. Iku lagu first lagu gue sing pernah ngalami ke aku le ditengke dok Lamongan. Saya gini, matur nuwun kue ke kafe si seraiku, aku jual pamitan. Pokoknya kue kafe sing blok dapurku saya gini ngeten pun. Bye. Halo rek, ojo lali. Dulu videoku sing selanjutnya yo sing judule ndok ngisor iki. Pokoke kowe kabeh sing ndelok videoku jos pokoke. Ojo lali, like, comment and subscribe yo.